Nah iki lho suasanane lho. Pentas ketoprak budaya mayar-mayar yang berada di Sosok ya lho. Ramene pol lho. Mana menggambar ya. Kalau layar tancepe ya kalau ya. Kibar campur sari gitu. Lewat Indonesia Bangga, kalian Pulau 20 dan Siapu dan Bidyo Kedua Api itu. Egang kini samping itu tambah aku Kecamatan Kayon Kabupaten Rembang Bangkit. Egang itu sesepuh Bapak Rapun Widodo. Nuwun para miyarsa itu kakung Simawana Putri ingkang dawuhipun ing batin. Sak-sapunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon mewah jukit gangyong satawis minangka kagem purwakani pagelaran ing dalu menika. Saking saputra sandiwara ketoprak agung budaya ing dalu menika papareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun bapak ingkang kawugan gati utawi bapak ingkang hamengku gati kanthi nyuwun salah setunggalipun lampahan ingkang mawi ira-iran sejarah ageng ing Kraton Mojopait dumawah perangan Damar Wulan Ratu. Sejarah ing Kraton Mojopait dumawah perangan Damar Wulan Ratu. Dalam mewah pendapuk Kaasto Dimas Bagus Junianto pangrakiting cariyos Kaasto Alit Siyoto pangliing Suworawati utawi presiden ingkang dipun tindakaken itu Sumaruni sesepuh pengrawit Kaasto Piroko Suyanto pangeprak Bapak Gunadi teknis dekorasi tata lampu Pak Kendra ingkang dipun pandhitani Dimas Kursi Sapodo. Kepareng kula ngaturaken rancaing kedapuan ing dalu menika Mbak Ayu Tumisih Dewi Larasati Kaasto Mbak Ayu Triyata Minak Koncal ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Kasriyanto wonten Patih Lung Tender ingkang dipun pangarsani Bapak Sunardi Dimas Layang Sito Kaasto Dimas Bagus Abdul Sutopo Layang Kumukir Kaasto Dimas Bagus Punoto Angkat Dito Kaasto Bapak Cudek Prakoso Angkut Buto Kaasto Dimas Eko Saputra. Salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban Kadipati Ronggolawi Kaasto Bapak Sugiarto Hadi Mertorogo ingkang dipun pangarsani Mbak Ayu Martiati Guntaran Kaasto Dimas Eko Wijaya Wakanan Kaasto Dimas Ayu Titik Widayanti
tumenggung wangsa pati kaasta Dimas Bagus Junianto Adipati Mulu Bismo Minak Jinggo ingkang dipun tindakaken Bapak Mukti Hariwibowo Dayun Bapak Eko Kiyong kaasta Dimas Pengki Wicaksono. Salajengipun wonten ing Pertapan Paluwangga Damar Wulan kaasta Dimas Bagus Dumadi Sentanu Murti ingkang dipun tindakaken Alit Suyoto. Salajengipun wonten ing Taman Tulanan para putri panglipur ingkang dipun tindakaken Mas Ayu Eka Talenta sarta wis dipun bantu seni wadyayu saking sanggi para ketoprak agung budaya. Dewi Anjasmara ingkang dipun tindakaken Mas Ayu ning waktu wonten ing Taman Korolinggo waito kaasta Pera Proleta boyongan kaasta Mas Ayu Nia Anjani Rapat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup lawak saking Agung Budaya Cak Tunggal Cak Deni sarta Dimas Mondo. Para miyarsa budaya mekaten rancaing gegabungan salebetipun cariyos Damar Wulan Ratu penutup mengatur joyo Aresti Budaya Agung Budaya sekali joyo selapira menuju.
Thank